Ngene? Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Wis kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledak-tledok ning ngrampungi karya. Ponokawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petra kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ketaman pegebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arep kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok nganu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ketaman pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ketaman pegebluk. Iya bener. Nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Rama Wijaya. Niku tegese Prabu Rama Wijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa, Bagong? Weh, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku ya asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika ming loro. Siji, Sri Bathara Bagong. Mantil ndasmu. Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ha ta? Niku niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya, wah, iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klima Sada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klima Sada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klima Sada. Pustaka Jamus Klima Sada ajeng diparingke Sinuwun Prabu Ndarawati ming dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulane mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusuh. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke pustaka Jamus Klima Sada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian pustaka Jamus Klima Sada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndorowati, nun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining persasamenge no. Sabar, sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa, Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndorowati ketaman pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi, nggih. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Klima Sada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinuwun Prabu Ndorowati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti pustaka Jamus Klima Sada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok njur piye kok meneng wae ora? Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebacut digawa, lek arep goleki nendi, lek arep nglarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia, kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan. Nuwun sewu, kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Panus maring jajaran atus kertaning bawana iblis lan ati. Bagong. Bagong. Wis kono tro rampungi. Lho kok rampungi piye to kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu e wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sinuwun Ndorowati barang palsu ya anggepmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora omong apa-apa kok. Wegah aku nek tok du kaya ngono kuwi. Cah jireh ora. Oke, oke, kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngono nek kok gelut kowe ya, Tru? Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Pono kawan Bagong. Wonten dawuh mboten saseru-seru. Kula dereng budheg kok. Aku ngerti nek durung budheg. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wo lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalenono rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten napa? Enten napa? Masalahe apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kok kowe ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglembut pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Ya ora? Ayo mlebu yo. Muni ya iya apa ora? Heeh. Heeh pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmane musuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmane musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna nika sinten? Yayi Prabu Ndorowati. Sing tak arani palsu Yayi Prabu Ndorowati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndorowati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tan trimane Baladewa, kowe kudu nampa pahukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki polah gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Patuhnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampeyan ajeng duka sampeyan ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya dayah, kula ya dayah. Sesama dayah niku dilarang mendahului. Sesama dayah niku dilarang unek-unek. Sampeyan ya mung entuk wedang segelas, kula ya mung entuk wedang segelas. Lah kok sampeyan nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndorowati kok sampeyan dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu drangap-drangap kaya bedet suwono babat tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndorowati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong mbangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa? Mboten. Mboten sinuwun, tiyang agung kula mboten wantun kaliyan panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku kesabarane menungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Nuraga duwe wates kok kesabarane menungsa ora duwe wates. Ngoten? Kula niku wonten watese. Nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadeg jejeg. Ayo, aja ndeprok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Truk? Sakarepmu. Iki piye iki kok ya sakarepmu? Engko nek geger tandangi wong loro ya. Emoh. Oh, telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, mung ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrik ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyah sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadhep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibedake antaraning piyayi karo kere. Ning nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene, nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho, lho. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Ha, Ki nang kene iki. Suwijining piyai sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah ngono kuwi wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok ya eling teko nang nggon aku ngekeki dhuwit 155 taun niku njur gablek gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki bareng lenggah dampar negara Mandura gejangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing ndadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik, ning kula ngedhukke sampean ora nganti telung kedheping netra. Wah, sogok gogrok saka kursi sampean. Muni wae saiki. Suwe-suwe dinengke-dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere ana panganan kok mari. Rumangsane ora. Anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong, yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Seprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe teratapan, Gong. Arep dadi apa kowe engko nek omonganmu kaya ngono kuwi. Nyo. 100 ono ngegrab minggat kono. Lho kok digawe dhuwit kon ngegrab. Wah iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem, meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lha tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene wae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nang ndi? Lho, ning omahmu. Bali kandha karo bapakmu. Bali kandha karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le mbangun kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar kuwi mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, jebol gayu wulan, utung etong lintang, tange kelakone jepak wurunge. Bong. Bong. Le sadar le. Le. Aduh. Sinuwun Mandura dadak ngrasani bapak. Winginane ana wong nglirik bapak kowe dipecel ndase ro bapak. Le, le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edan. Wong semene iki do ora niteni karo lelabuhane bapak. Wong semene iki do ora niteni lelabuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah, sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndorowati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong sekeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ah! Ngopo iki, Kang? Saking nesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Baladewa, Baladewa menungsa ora tatanan. Lho Bagong. Ayo nang kae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek ganjang kowe wis ngece karo bapak. Sedumuk bathuk senyari bumi. Nadan namung sedumuk jembaring bathuk. Nadan namung sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa mlabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang boyong pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Lho. Nantang aku kowe. Yo. Yo, oke. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkahi bathange Petruk gawanen pustaka Jamus Lima Sada. Sik, sik. Sik, eh. Eh, halo, halo. Kok dadi bacangku? Oke, sing mati urung. Urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa, ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkahi bathange dhewe ora bathange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Omongmu ni piye? Nek iso nglangkahi bathange Petruk, omong salah kata. Maksudku bathange Bagong. As kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedean. Nanti pawane wong neter kadedean. Omonganmu iki piye? Nendi papane wong neter kadedean metu Jawa, ora metu Jawa gretel negara legane ati kowe. Yo. Iki kok bali rene to, Kong? Ame ngapusi Baladewa iki kok pira wae. Mlayu banter aku ngrangkul. Tirta Sarta pawana dengranu tresing karsa tresing karsa miwah dening kanyut Gusti Siddhatagung Om Siddhatagung ing mata teka tansah dadya Purnama sidhem awigna mastu silat mringwang jagat karana siran tandha kawisesaning bisana sono sinawung lang mlebes temasis tandung lampahing bodha jinantur tutur katela tula-tulat nelap ding paradya winasita ngupama praniskara karana getum ing jaman purwa minarti tameng lalata mangke tekap asraning gopita tanggung renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang Murwantata sebebyar dumadining wayang purwa anenging gawinding kaiku adidasa purwa eka marang sawjadri luwih dasa 10 purwa marang wiwitan ladan kathah titahing jawata ing kasangga pertala kaungkulaning akasa racak sami anggana raras nanging datan kadikene piting dalu mangke hanengge gumlaring praja ing Amarta ya ing Indraprastha ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura sinten minangka dadi makuthaning bangsa ing Amarta menika ta warnane jejuluk Sanata Prabu Darma Kusuma ya Sanata Prabu Puntadewa ya Guna Talikrama ya Yudhistira ya Sang Ajatasatru Risajana wis kepareng lenggah madyaning gambar ora mantra-mantra sipate ngubathara Yayasan Hyang Bathara Dharma Ngejawantah sinepa sangganing para kadang jangkep panenggak Pandhawa satring Jodipati Raden Harya Werkudara satring Madukara Raden Janaka datan kantun satring sawejajar tuwin gumira tawu Raden Nakula Sadiwa ya Raden Pinten Tangsen ing Jawi Andur mlabar sangganing para naga samyung gantung pasisiran mbegamber mlabar yayah samudra datan tepi katingal jejel riyel rabet-bebet bibit prasasat atopan dengkul datan bosolo parandene katingal tidem madaning paswakan negari Ngamarta datan ngomong samyanya bawa nadyan gegodhan kang obah samirana datan mampah datasakule mangke kawit rawuh Agung ing Ndorowati miwah nata ing Mandura sigra lenggah jajar kelawan Sang Buminata anyarengi swara gendhimanya mangungkung Kanjeng Bli Sanata samedhara pangandikan dadi mangun jeneng pangandika Sanata Prabu Darma Kusuma ing dereng kababaring lisan. Sasongko tumanyar pangrengkur mimburi manggen kanggo siring Mas murupe langit. Srutunon ning pasewakan busana maneka warna. Puspitang udyana nyang panjra sarwa rukma renggeng manik nara narawata Obra prabanya kang sumirat Obra prabanya kang sumirat Kenyaring teja lalewaran lir kilat sisiring Adit Wimbo kekanda mre Mingin Katiuping maruta Maruta Mandu Sabaran mangambar Ungas Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing lodoni tumawaing tawang tuwang Koko Prabu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manahipun ingkang rayi Ngamarta sasampunipun maduka kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta tanah liyan kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten praja Ngamarta. Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati. Yayi. Wal-wale menapa? Sowanipun Nyaraka Ndorowati ingkang sepisan tetinju dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sowanipun Nyaraka Ndorowati dinten sakmangke menika? Wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih paduka Yai Prabu keparenga suka sakbiyantu bot repotipun Ngraka Ndorowati Yai Yai Prabu Ngamarta Handra ingkang Guswitarum kasiluring samirana mre Om Sekar Kadung Ngas kandanyo ing maweh raras retnaning driya Om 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 Ing Mengko raos kados pundi dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sakmangke wonten wiyosing pangandika bilih badhe nyuwun sabiyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng hamba barana ingkang sedati Yai Koko Prabu Ndorowati Yai Kula wonten timbalan ing dawuh. Wale-wale menapa? Estunipun sampun dungkap Tricandra klengganing dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Ndrawati kados nampi pageblug kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula mbudidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata. Miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken kula sare narite sesemek ron raja molah bebantal bata sarimbak. Wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati, Yayi. Nyuwun pangapunten, Yayi. Mboten marab-marab pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten. Namung sanget mboten nginten wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten Plojeng Mandura. Sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun Yai Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka. Bilih badhe nganti ingkang raka ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Yai Prabu ing kunjuk paduka Yai Samyaji. Sanget mboten nginten bilih negari Ndrawati ketaman welaking Jawata. Mila mboten nama kula badhe ngetingalaken lelabetanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged ngudari perkawis menika kala wau. Mila mboten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika sampun sinebat kali-kali ngatunggal. Mula mbok menawi wonten sukalan ing penggalih paduka Yai Prabu kepareng bebantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndrawati. Koko Prabu, bilih sakmangke keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu saranta sawetawis krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak, namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila keparenga kula badhe tetarosan langkung rumiyin kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Plojeng Ndrawati Werkudara saguh nadyan didhawuhi munggah gunung jegur segara. Aku ora bakal wegah Koko Prabu nadyan ingkang rahipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak. Koko Prabu nadyan kula semanten ugi kadhawan menapa kemawon kula badhe nderek Koko Prabu. Nadyan paribasan kadhawan mlampah ingkang tebih beto barang ngawrat kula mboten badhe swala Koko Prabu. Koko Prabu paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya laturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang boten badhe selak. Yayi sanget andadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ing Raka Indrawati. Mugi andadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati boten sanes kejawi namung wanter sabdaning Jawata ing sampun kula tampi negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi negari Ndrawati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Ratune Ratu Tama Pati Patelino Pranayaka Tyas Raharja Panagare becik-becik parandene tan dadi tali asing kala bendu malah bangkit mangke nandatra rupita kang reribeti. Om Om Nalika semanten midhanget sabdanipun ing Neraka Indrawati nata ing amarta Prabu Darmakusuma ndadosaken legeg ing driya. Datanmu badatanmu sik nganti kaya tugu Sinukarta ya kaya Pratima Kencana. Nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwan ganten wardu jarwan ngeca ngenang durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger jaba piyak ngarsa tangkeping nguri kaseban bonamu apa to kang dadi darunane? Ora ana macan ora gajah medha saka wantilan. Kejawi namung utusan saking Karang Adempel atmajanipun Lurah Semar, Lurah Petruk Semar, Lurah Bagong ing wantun minggah Datulaya. Miyak kang samya sumewa manggon mring para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan. Mendalon tata trapsilanira ngacamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe abranta. Yen ngandika magawe obranta. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati jagat wasaning Bathara Wayabra jagat. Yayi. Najan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan negari Ngamarta. Mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos. Tumunten ngatimbal menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rareja sapraptanira. Panakawan Petruk kanthong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebene ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu. Menawi kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Yuya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripe ndayana ing kasantosan. Karo sapa? Kali adik kula Bagong. Gong, Ora ngawur lho le omongan. Iki neng negara utawa neng kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling, Truk. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha harja sapraptanira Panakawan tansah pinayunganing kawidadan ering sambikala sowanipun ingkang abdipun Bagong. Ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepadha paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripe ndayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha raharja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana nuli kula pundhika jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raharja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha raharja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelut sik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono, Truk. Nganggo diselani. Lah iya. Petruk, nun slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha raharja sapraptamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh ngece. Kok ngece piye? Wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara ngalembana karo kowe. Nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok. Wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis to nang ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Eh malah aku ki nek diajeni malah kisruh pikiraku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Ponokawan Petro Padharjo sapraptamu. Wilujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Ponokawan Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ponokawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati. Mara gage matur marang panjenengan ingsun Ponokawan. Apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar? Ha nika ngaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira? Nggih. Sababe apa kok utusan nglawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning mboten lara, kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Mbegogok enten ngajeng omah mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah, ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya Ponokawan. Nggih. Lah kahanan ingkang konten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kalih Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapakku duwe pepinginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen isih cilik dikula wentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban momong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Bareng kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng wae iki ora kok mikir kahanan-kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa kuwi ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang momong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi mbiyen negara sing kondang kawenang-wenang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta iki wis beda kaya mbiyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha benthak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggep yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku kuwi omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki Nalendra mongko Nalendra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya le jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko ora gagas bener kuwi enten pirang-pirang, bener sejak benere dhewe, bener ing bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembug sarana bedamen, nyatane dadi regejegan, dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku duwe niat bangun kayangan. Lah, kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku wong nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyone saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saloka utawa salokaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak kerukunan, ora ana rasa diya diniya, ora ana ora rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus bapak ngendika, "Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta." Merga sing dadi makuthaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darma Kusuma sak kadang-kadhean Pandhawa lima cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa lima cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa arep tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa arep tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Tru? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iku ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kaliyan para Pandhawa, wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyong punden kula Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula, mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong, kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung kok kon aktif? Wong pulsae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertama glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa dipoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawuhing Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawuhing Sinuwun Prabu kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging lima cacahe Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, oh. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora usah dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa lima mundi pustaka jamus klima sada. Petro, Nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke probaya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndodipati. Kurasen aku ora bakal lewel. Petro kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu probaya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Jodipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin gong. Lumayan. Heeh. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dhuwit grusah-grusuh kowe. Nek ora aku sing nyekel wis ora bakal terrealisasi, Tru. Eh samangane ora usah aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan, ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken ninggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ponokawan Petruk wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka jamus miang jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk? Iya, Ponokawan Petruk. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Koko Prabu isih kepareng lenggah ana ing Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka jamus miang jimat kelima sada Petruk. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Le sowan mrene kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinuwun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk. Ndarawati ketaman pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka jamus miang jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik Sinuwun Ndarawati tinimbane awake dhewe. Ngamarta iki peraturane iki antri kok, Gok. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo Sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kuwi? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Petruk kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petruk modar wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisruh. Piye, wani ora? Wah ya aja iki ning kraton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé, Truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener meng kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki moh. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba, coba saiki kowe maju kene, aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Wis kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledhak-tledhok ning ngrampungi karya. Ponokawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petruk kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ketaman pegebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok nganu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun, paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ketaman pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem Wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat Ketaman Pegeblung. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Rama Wijaya. Niku tegese Prabu Rama Wijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndorowati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa, Bagong? Weh, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku iki asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndorowati kali Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndorowati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika ming loro. Siji, Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ha ta? Niku niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya, iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndorowati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuwun Prabu Ndorowati ming dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, mulane mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusuh. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndorowati, nun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining sasamenge no. Sabar, sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa, Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwuhaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndorowati ketaman pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi, wih. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi, nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinuwun Prabu Ndorowati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok njur piye kok meneng wae ora? Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep nglarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan. Nuwun sewu, kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Panus maring jajaran kertaning bawana iblis lan ati. Bagong. Bagong. Wis kono tro rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu e wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sinundarawati barang palsu ya anggepmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora omong apa-apa kok. Wegah aku nek tok du kaya ngono kuwi. Cah jireh ora. Oke, oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngono nek kok gelut kowe ya, Tru. Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Pono kawan Bagong. Wonten dawuh mboten sah seru-seru. Kula dereng budheg kok. Aku ngerti nek durung budheg. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wo lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalenono rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten napa? Enten napa? Masalahe apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglembut pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Ya ora? Ayo muni yo. Muni ya iya apa ora? Heeh. Heeh pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna nika sinten? Yayi Prabu Ndorowati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndorowati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndorowati iki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimaning Baladewa, kowe kudu nampa pahukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iki. Gong kowe iki polah gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Patuhnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek. Kok sampean ya mung entuk wedang segelas, kula ya mung entuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndorowati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu drangap-drangap kaya bedes wono babat tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndrawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe-suwe wis mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong mbangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa? Mboten. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun karo panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku kesabarane menungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Nuraga duwe wates kok kesabarane menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese, nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek wani karo aku ya ngadeg jejeg. Ayo, aja ndeprok nang ngisor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Truk? Sakarepmu. Iki piye iki kok ya sakarepmu? Engko nek geger tandangi wong loro ya. Emoh. Oh, telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, meng ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrik ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyah sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik duneke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadhep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibedake antaraning piyayi karo kere. Ning nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene, nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho, lho. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Ha, iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah nek ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to sinuwun, sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok ya eling teko nang nggon aku ngekeki dhuwit 155 taun niku njur gablek gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki bareng lenggah dampar negara Mandura gejangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing ndadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik, ning kula ngedhukke sampean ora nganti telung kedheping netra. Wah, sogok gogrok saka kursi sampean. Muni wae saiki. Suwe-suwe dinengke-dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek wis nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere ana panganan kok mari. Rumangsane ora. Anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong, ya nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Seprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe tratapan, Gong. Arep dadi apa kowe engko nek omonganmu kaya ngono kuwi. Nyo. 100 ono ngegrab minggat kono. Lho kok digawe jajal kon ngigrem. Wah iki ngisru-ngisru ya, Truk. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem, meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kandha karo bapakmu. Bali kandha karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le mbangun kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar ki mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kandha, kon gagas karo kahanane, cecak nguntal cagak, jebol gayu wulan, utung etung lintang, tange kelakone jepak wurunge. Bong. Bong. Le sadar le. Le. Sinuwun Mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak kowe dipecel ndase ro bapak. Le, le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyoh. Nganti trenyoh. Edan. Wong semene iki ora niteni karo lelabuhane bapak. Wong semene iki ora niteni lelabuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndorowati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong sekeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ah! Ngopo iki, Kang? Saking nesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Baladewa, Baladewa menungsa ora tatanan. Lho Bagong. Ayo nang kae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Ning gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedumuk bathuk senyari bumi. Nadan namung sedumuk jembaring bathuk. Nadan namung sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang boyong pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Lho. Nantang aku kowe. Yo. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkahi bathange Petruk gawanen pustaka Jamus Lima Sada. Sik, sik. Sik, eh. Eh, halo, halo. Kok dadi bacangku? Oke, sing mati urung. Urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa, ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkahi bathange dhewe ora bathange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Omongmu ni piye? Nek iso nglangkahi bathange Petruk, omong salah kata. Maksudku bathange Bagong. As kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedean. Nanti pawane wong neter kadedean. Omonganmu iki piye? Nendi papane wong neter kadedean metu Jawa, ora metu Jawa gretel negara legane ati kowe. Andika. Iku kok bali rene to, Kang? Ame ngapusi Baladewa kok pira wae. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Sut. Dheke bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, aduh akeh ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton ki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik ngono lho nek cilik-cilik lho. Heeh heeh aku iso mbayangke aku. Piye apik to? Heeh heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urang urung urung apa jenenge iki durung apa tenanan lho ndelok wayang. Heeh. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho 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 lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane ngono. Bagong, wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngapa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Nek Pandhawa Ngastina ora Bratayuda. Heeh. Nek aku karo Prabu Dewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing ati-ati. Kula ajeng madheg Senopati sinuwun. Iya iya. Kalungi kembang ora? Madheg Senopati. Karungi kembang ora diwur-wuri kembang ora? Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ala mbok menawa aleman bareng. Kono lho. Kowe nang Jawa lho. Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Gak aku nek aku nang temandang dhewe aku moh. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Ya syukur. Lah nesu mboten? Ora. Tau nek kowe nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan? Ora. Ayo, ora. Mendelik-mendelik tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Aja sakit Ndara Janaka. Nyuwun pamit nggih Ndara Werkudara. Oh, duwu minggat. Ndara Werkudara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Nakula Dewa nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos kan Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta kok sayang iki. Apamu e? Mantan. Kula samba teng gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Sinayeng mangglung mintonaken Mintenaken dewi kramanira. Ong kang mitrane asta aning asta. Om. Yayi wonten dawuh Koko Prabu. Gandeng sakmangke Koko Prabu. Badhe ayonan kaliyan Petruk Kantong Bolong. Sumawana Bagog. Mugi wonten sukalelaning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura. Sampun ngantos murup mubal kanepsanipun mekasan sakmangke dados pasuruan kaliyan para kawan. Koko Prabu, mugi-mugi sakmangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menapa sampun paduka dawuhaken Koko Prabu. Dawuh Koko Prabu. Werkudara, nggih. Siadi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka jamus krana kakarone padha-padha abote. Koko Prabu Ndorowati lawan Semar. Lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot. Wah, aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Lan aku percaya kelawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purba wasesaning barep kakangku. Koko Prabu menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng minta dhateng Sing Gusti ngakarya jagat samangke supados pikantuk wenganing Jawata. Koko Prabu Dimas kadangipun kakang iya iku luwih prayoga mekaten Koko Prabu. Kamangkono Werkudara budhana kang padha seba jeneng ingsun Arsa kundur ngedaton. Yo ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun kakang. Purna gatining waranggilan. Sanadasa udana daton jeruk saking dampar kesana kinapit gambaran gandhing kadhelaken sangganing para banjedi. Manggung ketanggung Joko Palororo ingkang sami ngampil upacaraning Prabon. Kawis tingal saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Paripurna sang nata arsa